Mbak Nanda, jenengan ampun wedi kali kula, ampun kuwatir kali kula. Kula niki wong lanang introvert. Kula niku cedhak wong wedok sithik niku ndredeg kok, Mbak. Alah. Mboten. Saestu nggih niku. Nggih, cedhak sithik lho, iya ati ndredeg ngene. Kaya ora ora wit biyen ora tau anu no, cedhak wong wedok. Alah, lho sing dik winginane. Sapa? Wilujeng dalu Mbak Nanda. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Pinaringan asma, nama lengkap sinten, Mbak? Nggih niku wau. Mbak Nanda Sari. Nggih, ngoten mawon. Tulung agunge pundi, Mbak? Kula bagian ngunut. Wedah, ngunut. Kaya tau krungu daerah ngunut ki ngendi? Tapi sanes kali wungune. Kula pas kacangan ngunut Mas Dalang. Alhamdulillah. Boleh kerso pinara ngin kula monggo. Nggih, sanes wekdal mesti mampir mereka. Sak menika menempuh sekolah pendidikan wonten ing pundi Mbak Yu? Napa sampun lulus? Dereng tasih kuliah. Alhamdulillah, kuliah Nggih. Semester pinten Mbak Yu? Semester sekawan. Wow. Wonten telung agung mriki mawon? Nggih. Oh nggih. Wah jan luar biasa niki nembe sepisan nggih ndereke kula nggih. Nggih. Ampun kapok. Mboten dereng dijajal. Nah, kelakone kanca-kanca kaya ngene kuwi. Nggih. Heeh. Maksudnya dijajal suarane gitu. Mergo iki lagi kepethuk. Ya. Nggih dijajal tabuhane. Oh, nggih, kanca-kanca astagfirullah. Nun sewu menika nderek ajar nggih Mas Dalang. Semua belajar, Mbak. Semua di sini belajar. Hah, saiki yo lon-lonan dhisik. Niki jenengan milih, Mbak. Wonten aja lamis. Nggih. Memanik ninggal katresnan. Monggo. Apa? Heeh. Memanik mawon. Eh, ning anu nggih, dibawani sik nggih. Bawani. Sembarang napa bawane pun manut kula. Memanik niki nggih lagu Made in Tulung Agung. Ya, monggo Mbak Yu. Ayo. Diputru atuh. Bapak-bapak. Iya. Nggih. Pangkur rinoso mawon nggih. Oke, siap. Heeh. Mangga. Loh, maksudnya menikmati oh, suara panjenengan nggih kalih maos-maos pesan WA, IG, TikTok. Nggih. Sami ajrihe apa nggih? Mboten. Mboten nggih. Omongno Pak yo. Ya, terus le yo. Telak, telak. Iya. Yo. Mbak Nanda, jenengan ampun wedi kali kula, ampun kuwatir kali kula. Kula niki wong lanang introvert. Kula niku cedhak wong wedok sithik niku ndredeg kok, Mbak. Alah. Mboten. Saestu nggih niku. Nggih, wong cedhak sithik lho, iya ati ndredeg ngene. Kaya ora wit biyen ora tau anu no, cedhak wong wedok. Alah, lho sing dik winginane. Sapa? Lanjut. Alah. Dugi pundi niki wau? Wah. Wong Nanda niku nyuwun sewu. Lah iki lho. Mbok-mbokane melu iki. Lah kuwi wis wedi lagi mangarep mangkat
Aja. Mbah lho di. Piye piye yu. Piye piye piye. Mbokne yo panggah ngadeg ta yo. Panggah nyauri to. Oh nyauri. Nah mriki mawon teng mriki mawon. Nggih pripun pripun. Dadi Mbak Nanda niku wau bidal niku pun adem panas. Sebabe jujur mawon lek sak sekarang sinden muda ya to lek ngiringi Akbar mesti dredeg. Salah sidik dihujat netizen. Pokoknya mengapa? Sekarang itu Den Akbar itu lagi viral luar biasa. Viral. Bocah ganteng, pinter luar biasa. Ayo. Lo, iya ta? Lah, mesti karo sapa? Kalau di Bung itu Pak Dalang milik umum, gitu ya. Nah, jadi Mbak Nanda ora apa-apa, permisi dulu sama penggemar Mas Anda. Nuwun sewu nggih. Alah santai mawon. Nuwun kok namung totalitas. Iya ora apa-apa wong kowe mbok gandrung mbok demok tak lilani. Nek nggur panggung. Iya ta les, iki golek duit. Makasih. Mas Akbar ki yang lirik gak apa-apa, mumpung nang kene. Kula niki kandhane kula wau, kula cedhak wong wedok sithik no, ya ampun rodok urus gringet kula sak grontol-grontol niku sak estu. Percaya percaya. Percaya. Sampeyan alim, bocah alim. Nah, alim yang ngon limpe Mas Teh. Ndak lanjut, Pak. Kapan suman sisihmu pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Nggih, wilujeng sing dalu ki ingkang wonten mersani wonten griya nggih. Nggih, heeh. Muga-muga iso dadi jampi sayah tombo kesel kanca melekan. Iya, lanjut. Ya ta, pokoke lek ora nek sing alate digandrung ki mesti lali kowe iki. Supe. Janda Mbak Lucy rumang sakura. Ratri nasa ri. Iso dalbo kemen. Di napa? Iya. Bapak ini ki gemes, Pak Dalange kae lho mbok gandrungen ngoten lho. Atuh. Malah Supri karo Jaimin. Oh ya ngerti lho Supri karo Jaimin. Tintekne, Mbak. Iya. Kang Bye.
diturai. Kayak kon wong sing ngegongi kon fokus ngono ra. Iya. Nggih bajute, lho enggak mamane nggih. Nggih, ya buka celuk, Mbak. Ya, heeh. Ya. Mung asliramu kang dadi mani ing kalbu. Oh,
nggih, pripun. Karena ini amanah jadi harus saya sampaikan. Oke, nggih. Malam ini jenengan dipantau seniman besar. Sinten? Cak Percil, Abah Kirun sama Niken Salindri. Alhamdulillah. Aku lek sawer singa. Ngeten lho, Mbak. Seniman iku nak beda karo pegawai to. Seniman iki nyambut gawene ya ning panggung gitu. Nggih. Bedane kados jenengan kali pegawai. Nah, seniman saiki nek ora manggung apa paling ya live TikTok karo PK gitu. Nggih, luar biasa, matur sembah nuwun. Siap nggih, sugeng mirsani para seniman-seniman hebat. Ya, para seniman-seniman senior. Heeh. Nduk, piye? Yah.